Keparang matur dumateng sedaya kang sami rawuh basa ibu. Dening mriki panjenenganipun Ibu Poniati ing sewau nggadahi nazar. Mbok bilih inggih menika ingkang ponakan Nak Mas Bagus Jaya Susilo. Pikantuk saking asta dalem menika judul nggadahi unek-unek nazar badhe nyawer ingkang saweran menika dipun jrupoh kalian bocah cilik-cilik. Saking menika dumateng cah cilik-cilik kula aturi nyaket. Dene saderengipun kula nyuwun dumateng panjenengan sami kanthi nazaripun Ibu Poniati saestu siang menika diparingi ngenika wedhar sedayanipun lestari ujung selamat temanten kekalih adem ayem tentrem gesangipun jembar lancar rezekinipun amin Allahumma amin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah dene nazar sampun kalaksanan kanthi lestari ujung selamat. Saking kula cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga Mas musik dilanjutaken sampun rampung.